Waktu adalah uang. Berarti wong sing akeh wektune akeh duwite. Ini berarti aku bener nek nganggur. Kan akeh wektune. Duh malah aku kon kerja. Duh berarti. Wingi ana rondo jare anake nembe siji. Wonge ayu putih dhuwur tur bokonge remodok gedhi. Dong. Lagi luru jodoh sarate ora kudu sugih. Sing penting eman tur gemati gelem ngeloni saben bengi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Salam. Wong pacaran wing romantise ngungkuli drama Korea. Kawin bentuk setengah tahun malah rubah di film Rambo. Dardur. Paling teratap. Isuk mangan tahu bulan. Jangan Bapak. Kas, Apa Bi? lakuin nang omah otok, Kas. Iya iki nang omah tok. Lha ki paring ndi? Parang dealer, Kas, juga motor. Melu po. Kowe sisan jupuk. Ora wong aku bareng juga mobil.